Semakin sutra dumateng wiraman gending gambarake diri para sesa sampun samekta lahir lan batin. Kagem milaraken masa remaja ing pawatan SMP nuju derajat kadewasaan ingkang langkung utami. Saksana para sesa sampun katingal lan sekalian sasana palenggan. Lan hanalur selur tata nama pedote anggen nyomong lumampah mebat mabyo lumendang dasar putra putri saya negeri kali Praciman Koro ingkang binulan Ingreka Utama tumampahing podo anut wiramaning gangsa saking siswa ingkang makmal wonten paguyuban siswa laras ingkang dipun pangarsani Ibu Asuduji Utami ugi pangesuk Bapak Sujarwo Bapak Isgarianto Ibu Junisa Salsabila 2003 Gantang kantor pelatih teplok Bapak Nyoto SPD kali berhanuju papan panggan ingkang sampun semadya wonten ing sasana harga ya sasana Panjangka Mulya pasuryaning siswa nata kemanis mesem nandhakake yen to ana cahya rembulan kang sumenar pratandhani luring gegayuhan luring derajat Yang rocap alam ilmojo mongko siswa SMP Negeri Kalih Pracinantara menuju tata pawiyatan ingkang inggil ingkang kaparahan jujur derajat mikul dhuwur mendem jero sang saya nyesek pindoro menjolo mimpi dene para pangarsan mapan sampun lenggah satata para dija ing SMP Negeri Kalih Pracinantara Rumah sono kanthi tata titi senajata sampun purun pawiyatan kali ananging tansah kebaing pengati-ati anggene tumampaing pawiyatan ingkang inggih ingkang kebaing panjangkah gegayuhan kang dhuwur gegayuhan kang luhur pasmon mekaten dhamma asring para keluarga ingkang sampun seni ugi kepareng ugi pamirsani kiraping putra-putra ingkang sampun sembodo ingkang sukawa ilmu wonten pangatan SMP Negeri Kalih Pracinantara ingkang menika damel bombong kodane tiyang sepuh